anake Bermanawati putrane Nalindra Prabu Sri Bathara Kresna. Loh, yen ngono kuwi iki anakku Kuwalon. Mestakaning dening Sang Bambang Sekedhik nalika semantuna Nyayo Baskara ditimangsa ical wujuding Prabu Sastra Mardapa panjalmaning Wahyu Kamulyan. Nom-noman ngamuk nganti gawe geger negara Kandhaswari. Aku Bambang Sekedhi, kowe sapa? Aku Bremana Kandha. Bambang Sekedhi kuwi sapa? Aku anake Bermanawati, anake Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, kowe putuku. Ora sudi ngaku. Mestakaning dening Sang Bambang Sekedhik nalika semanten nganti kaya banteng ketaton tandange Sang Bambang Sekedhik ical wujuding Brahmana Kandha panjalmaning Bathari Sri Dewaning Boga Wangsa dhateng negari Ngamarta. Al-Fatihah kunjuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Jagat waisaning Bathara Wayabtara jagat Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika wonten satunggiling Nalindra ingkang sowan ngabiyantara wontenipun Raja Indrawati mongko kula dereng nate wanuh menapa menika sumitranipun paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Aja ngawur-ngawur Yai. Yenadyan dikepiyokna wae pun Kakang kuwi ora nate sambung kelawan Nalindra Manca Praja. Ayake Ratu Sugih Mlegedhu iki. Inggih. Ketawisipun kados pundi sawangen. Sandhangane sarwate ting glebyar mawa kencana jamrut hergeni Mas Mutiara. Wah, edan. Ing atase ratu kok senengane pamer kaya ngene iki. Tangan drijine 10 dinggoni ali-ali kabeh. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Yayi, wonten dawuh tumeli timbalono. Apa wigatine dene ana Nalindra sowan mongko tanpa tinimbalan. Yen pancen niyate becik, Yai Prabu kudu nglungguhi bawa leksana, nanging yen mung arep gawe geger, mbebudhek banyu bening katentremaning Praja Indrawati, aja melu-melu. Pun Kakang dhewe kang bakal mundurke ratu iki. Koko Prabu lenggah ingkang prayogi. Ya, Kresna. Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti sepisan menika kula wanuh. Kisana menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi Kisana? Kisana keparenga kula tumambuh Koko Prabu. Nggih. Kula dangu kok ngendelke mawon. Lho. Lah mbok menawa si Adi nggone dangu kurang sura, kurang seru. Mbok menawa kurang seru nggone si Adi dangu marang Nalindra iki kurang ngerti sarta ora krungu. Merga kupinge ya ditretes sinten semono akeh. Inggih Koko Prabu Radisara. Rada seru. Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kisana. Ki
Panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Koko Prabu? Nggih. Menawi mripatipun mendonong. Nanging kok mboten ngertos dipun dangu. Wah, lah cilaka iki. Setyaki wonten dawuh. Ana dayohe rada budheg sajae. Mbok menawi mekaten dipun jawil kemawon. Mbok menawi sarana dipun jawil saged mireng. Yo, coba jawil Setyaki. Nggih, kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Wae wonten dawuh. Wah, tenan kok. Wonten dawuh sinuwun. Kowe didangu Ratu Ndrawati. Didangu jenengmu sapa? Lan asalmu saka ngendi? Wah. Ora usah guyu diwangsuli sik. Oh iki. Kisana. Sampun ninten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Alah. Menawi paduka dangu kalian kula, Nggih. Pangestunipun kula sowan mriki piyambakan kemawon sinuwun. Koko Prabu, piye? kok mboten gathuk? Lah wangsulane piye? Kula dangu naminipun asmanipun sinten, jejulukipun sinten, saking pundi kok ngendikanipun piyambakan kemawon. Iki wonten dawuh. Jenengmu, jeneng. Nun, jeneng. Oh, nami. Ayo. Karo nggonmu, omahmu ngendi? Negari kula. Lah, wis ke matur. Nun amit pasang kali mantabe tinebene nglodoni demawing tawang tuwa. Menawi paduka sinuwun dangu kalian kula. Kula wingking saking negari Kandaswari. Negari Kandaswari. Nggih. Kula pun Prabu inggih menika Jaka Mardapa. Jaka Mardapa. Kasinggihan. Panjenengan ingkang lenggah wonten negari Kandaswari. Sanes. Lho. Lajeng kula menika andhanipun Kanjeng Koko Prabu inggih menika Sastra Mardapa. Kula pun Jaka utawi Jaya Mardapa. Oh, Rayinata. Nggih, Rayinata. Wingking saking negari Kandaswari. Sanes. Saking pundi? Saking Kandaswari. Koko Prabu. Piye? Mbok panjenengan mriki kula tak mriku. Lho kok kowe kene jalan piye? Kula sampun mboten saged matur kanthi swara menika sajaipun pancen nuwun sewu radi mboten mireng. Engko aku sing nyambung rembug. Oh inggih. Lajeng wigatosipun menapa dene paduka rawuh wonten negari Ndrawati? Estunipun wale-wale menapa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih sampun kula tampi. Lan lampah kula wilujeng. Inggih. Syukur menawi mekaten kula nderek bingah. Menapa kepara saestu kula menika sowan dhateng negari Ndrawati. Inggih, mriki menika negari Ndrawati. Menawi ngaten panjenengan menika ingkang jejuluk Prabu Kresna. Inggih. Kula Prabu Kresna. Lho. Lah lajeng sampeyan sinten? Lah Wonten dawuh, rungokke. Kowe mau takon negara Ndrawati ya kene iki negara Ndrawati. Kowe takon sing jeneng Prabu Kresna, asmane Prabu Kresna nalindra Ndrawati, kuwi sing jejuluk Prabu Kresna. Wah. Salah tampi. Inggih lajeng kersanipun menapa rawuh mriki? Ha iki. Estunipun anggen kula kekalangan Malaya ngidri jagat. Ngupadi wonten pundi denipun negari Ndrawati menika dinten samangke sampun pinanggih. Negari Ndrawati sampun pinanggih lan kula sampun kasempatan sowan Prabu Sri Bathara Kresna. Panjenengan? Inggih kula. Wah, edian. Persasat kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Ing atasipun kula menika utusanipun Prabu Sastra Mardapa. Sowan dhateng negari Ndrawati, batos kula ugi badhe nyatakaken ing ngatasé Praja Ndrawati menika kondhang kalukeng rat anjayeng bawana nalindranipun titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sinten tiyangipun ingkang boten kepengin sowan dhateng negari Ndrawati? Dinten sakmangke kula salah satunggiling titah ingkang nampi kanugrahan saged pinanggih kaliyan nalindra Ndrawati ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, bombonging manah tanpa pepindhan. Bombonging manah kula tanpa pepindhan. Sinuwun. Saged paring pangestu dhateng kula supados saged pinardawa kamulyan kula. Inggih. Lajeng kersanipun menapa? Sareng kula minggah wonten ing Datulaya. Kula dumugi wonten negari Ndrawati menika bingah manah kula tanpa pepindhan.
Dene kula samangke saged pinanggih kalian Ratu Ndorowati ingkang wonten negari kula menika sedaya sami kedanan kalian Ratu Ndorowati. Mboten ngemungaken para kawula Nayaka Punggawa. Nanging klebet kawula alit negari kula menika sedaya sami kedanan kalian Ratu Ndorowati. Wah. Kula menika mikir Ratu Ndorowati iki gagah piteksa gudhek wok simbar jojo. Ning nyatanipun namung semanten tetep wiadek panjenengan. Menika benten kalian rantam maning manah kula. Ning boten napa-napa, sing wigati kula iso ketemu karo Titis Sang Hyang Bathara Wisnu, menika ateges kula sampun kaparingan kanugrahan. Inggih. Inggih. Lajeng Kisanak sedya panjenengan menika menapa? Lho nuwun sewu. Inggih sami lengkap wonten mriki menika ugi sanak kadang panjenengan piyambak. Inggih. Koko Prabu wis ben mengke wae. Wah, nggih mangkel lak geceke ndase. Inggih Koko Prabu, kula aturi sabar. Inggih menika anak kula, Putra Ndorowati. Putra Ndorowati sinten? Inggih menika Raden Samba. Oh, ngaten to. Ha kula kinten nek Putra Ndorowati menika kondhangipun Raden Samba. Lho la nggih. Inggih. Menika Samba. Nun. Samba. Samba inggih. Wah. Raden Samba menika bagusipun jagat menika sami ngundangaken meh irip-iriban kalian satriya Madukara ingkang nami Raden Janaka menawi boten tepat. Inggih. Inggih, inggih. Lan nuwun sewu ingkang wonten wingking menika sinten? Ingkang suwantenipun seru sanget menika sinten? Menika kadang kula Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Lho, mangke rumiyin, mangke rumiyin. Kacariyos kondhang panjenengan menika nggadahi sedulur nami Prabu Baladewa. Lah inggih menika. Menika? Inggih. Oh, lah berarti ngaten ateges sederek panjenengan menika kalih. Aduh, Koko Prabu. Koko Prabu. Nggih. Ditambah-tambahke Kyai Kresna. Raos kula sampun boten kiyat. Wis dipeksa atine. Tak omongi. Jenengmu mau sapa? Jaya Martopo. Jaya Martopo. Yen kowe arep tepung karo aku ya iki kadange Werda Kyai Prabu Kresna ing Mandura. Aku Baladewa. Baladewa? Ya. Walah. Ratu Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Negarinipun boten nate ketekan mungsuh merga wedi karo Prabu Baladewa. Biyo. Samangke kula saben-saben jagung kalian panjenengan menika kanugrahan tumraping kula. Sembah bekti kula kunjuk. Prabu Baladewa, ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun ndika jimat paripe dayana ing kasantosan. Oh, kudu seru ngono kuwi kok Kresna. Nyatane barang aku seru ya nyambung terus kok. Inggih. Lajeng wonten wingking menika piyantunipun alit menika Senopati Ndorowati inggih menika pun Setyaki. Nun. Nah, satriya ing Garbaruji Raden Setyaki kadang kula taruna. Nun. Adine Kyai Prabu Kresna jenenge Setyaki, Satya Garbaruji. Wo, Raden Setyaki. Lah, rak tenan to. Kudu pancen kaya ngono kok kudune. Wah, Raden Setyaki, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Raden. Yo, tak tampa Prabu Jaya Martopo. Nun, kok men gemremeng. Iki ora gemremeng, wis ditampa sembahmu. Wah, matur nuwun. Lajeng wonten pingking piyambak menika sinten? Pati Ndorowati pun Udawa. Lho, jare cendak. Kok dawa? Wah, jan. Pati Ndorowati jenenge Udawa. Oh, Pati Udawa. Ya, wah, Rekyana Pati, kula ngatur bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Lah, ngono kuwi Udawa. Wis bengok-bengok ya men. Ketekan ratu bosok kupinge ngene kok. Ora krungu dijak omongan ora krungu kok. Nek ora seru ora. Nggih, panjenengan ngendika namung lirih Pati Udawa. Wedan ae. Wis seru kaya ngene isih dianggep lirih. Dipun prayogaken. Nggih, sampun prayogi. Prabu Jaya Martopo wonten dawuh. Wonten wigatos menapa? Sowan wonten negaring Ndorowati. Nggih. Nadan paduka sinuwun dereng dangu wigatosipun menapa dene kula sowan. Nanging dinten samangke enggal-enggalan kemawon. Sebab kula sowan wonten negaring Ndorowati menika namung ngaturaken awala. Nawala saking Prabu Sastra Martopo wonten ing Kandhaswari negari kula. Wondene nawala menika kula wau kula mboten mangertos isinipun menapa. Nawala menika kula wau kula mboten ngertos babagan menapa namung kula kakanthenan nawala supados katur sinuwun Prabu Ndorowati. Mila sinuwun. Monggo kula aturi nampi nawala menika.
mugi andadosna pangertosan bilih sinuwun Prabu Sastra Mardapa Ratu Gusti kula badhe matur menapa dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun lumantar nawala menika tumuli mugi katambiya diweji kagiatri sang kapirang urinangkul ginempet empet dosang reknaning bawana ya ketu kang walang ati ya setu kang kudu gering ya setu kang ana sing jas Yayi wonten dawuh Koko Prabu Barang Siadi maos surasaning tulis jroning nawala, lah kok katon rengu pasuryaning Siadi. Eneng apa Kresna? Yen dikeparengake pun Kakang, ya kepengin ngerti sining nawala saka Prabu Sastra Mardapa. Koko Prabu, mugi andadosna ing kawuningan bilih surasaning tulis saklebeting nawala menika kala wau. Bilih Prabu Sastra Mardapa nedya ngelar jajanan bedah negaring Ndorowati, kula kadhawan supados teluk wonten ngarsanipun Prabu Sastra Mardapa. Lho. Piye? Piye kuwi mau? Surasaning tulis madyaning nawala Sang Prabu Sastra Mardapa badhe bedah negari Ndorowati lan kula kadhawan supados teluk wonten ngarsanipun Prabu Sastra Mardapa kok Prabu. Lho, arep bedah Ndorowati? Inggih kasinggan mekaten. Wah, laguku karepe dhewe. Maning jajalan kertane Bawna Iblis lanat. Ngerti kaya ngene Mas tak larak mau-mau menungso iki. Wis gawe bingung, gawe sesek ning dada. Ratu sugih mlegedhu sandangane becik kok kupinge bosok. Jaya Mardapa. Jaya Mardapa. Weh, wonten dawuh. Wonten dawuh sinuwun. Kowe iki marang daya kok micek. Nyuwun pangapunten. Saben dinten piye campur sari. Kula nyuwun pangapunten sinuwun. Barengipun kowe tak kandhani. Kowe ngerti ora isining nawala iki mbok aturake marang Kyai Prabu Ndorowati. Kabedhau dada kula kapendheta manah kula mboten wantun nuweni surasaning nawala mergi kula ajrih kaliyan Sang Prabu Sastra Mardapa. Mila menawi dipun parengaken malah samangke kula badhe ngertos isining nawala menika menapa. Lek nomripanmu ganyana gobokmu. Isining nawala sing mbok aturake marang Kyai Prabu Ndorowati mau surasane pepundhenmu Prabu Sastra Mardapa mau arep ngelar jajan. Arek kelar jajan. Lho. Menapa nggen kula kirang nggen kok nggelar kloso kok teng mriki? Koko Prabu sabar lho, Koko Prabu sabar. Ora sabar tak jupaki cangkeme kit mau-mau. Setan ra tak tanan. Ngelar jajan. Ngelar jajan tegesipun mbedah negara ing Ndorowati. Kyai Prabu Kresna didhawuhi supaya nelok marang ngersaning Prabu Sastra Mardapa. Wah, padha karo ngilani jajaning wong Ndorowati. Ngiyas marang Nalendra ing Ndorowati. Kowe ngerti ora? Yen to Nalendra Mandura Prabu Baladewa iki kadange werda Kyai Prabu Kresna ing Ndorowati. Aja kok ketekan mungsuh, sapa sing rasani Ndorowati elek, wae mesti tak luruk nggone. Tak jueng-jueng kuwandane. Lah kok dadi kowe wani bakal bedah negara Ndorowati sumuk nyawamu pengen modar mruput kowe ya. Kula namung nindakaken wajib. Kula namung nindakaken wajib dene wonten menapa-menapa kula mboten tanggel. Malah sak mangke kula ngertos bilih isining nawala menika sinuwun Prabu Sastra Mardapa kepengin bedah negari Ndorowati. Malah ngeten kepasang Yogya katuju nginu. Babar pisan langkung prayogi menawi kula ingkang badhe ngaturaken bandanipun sinuwun Prabu Ndorowati. Piye? Muni piye cangkemmu mau? Muni piye kowe? Iya, kula ingkang badhe ngaturaken bandanipun Nalendra Ndorowati. Kowe arep ngaturke bandane Kyai Prabu Kresna? Iya. Kowe arep ngaturke bandane Kyai Prabu Kresna? Iya. Ayo Kakek. Kakek, newani bandanan Kyai Prabu Kresna. Kaya aja kok bakal mbondo karo Kyai Prabu Ndorowati. Nadyan kowe lagi nyenggol pakulitane wae konangan Baladewa tak dublak tungkak cangkemmu boko kowe. Geblek banget. Pas main kancanan Baladewa pokoke ayo. Ayo kene maju tanding kamu. Mbok, nuwun ngendika ngadhawuh Rama Prabu. Ora nyono babar pisan jebul negara Ndorowati bakal ketekan parang muka.
Sang Prabu Sasra Mardapa saka ing Kandhaswari ingkang wis atur layang penantang nedya bedah marang perut Sing Ndrawati. Rama Prabu, menawi saking maryoginipun ingkang putrapun Samba, dinten sakmangke kedah tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Supados sakmangke menawi wonten bebaya ubayanipun boten balenjani. Iya, bener nggih. Cah Bagus Setyaki, wonten ing Sunarsa kundur kedaton Kakang Pratiudawa. Nuwun ngestaken dawuh, kaya wis ora ana dawuh maneh. Togok wonten dawuh. Bilung Wonten dawuh, Bos. ora ngerti sangkan parane. Lah kok tinempun aku didugang karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa. Nganti gladran tiba ana sak jawining Datulaya. Tumuli aku mlayu ana ing kene ngawe karo kowe, Gop. Nuwun sewu. Lah kok saged dados perkawis kados mekaten panjenengan dipun dugang dening Sinuwun Prabu Mandura. Aku ora ngerti perkarane. Mergo aku diutus dening Prabu Sasra Mardapa saka negara ing Kandhaswari. Ngaturake nawala ngendikaning Sinuwun Prabu Ndrawati yen to nawala mau nawala penantang. Tegese Sang Prabu Sasra Mardapa bakal nglar jajan mlengket negara Ndrawati karo negara ing Kandhaswari. Dadi murkaning Prabu Baladewa, aku diunek-unekke entek amek kurang golek. Wungkasane tanpa taliwara aku didugang saka Datulaya. Walah dalah kaya dikilani dadaning Prabu Jaya Mardapa. Terus sasampunipun sampeyan dipun dugang kados mekaten niat sampeyan aku ora trima. Tantrimane ngepuk perang negara Ndrawati. Nuwun sewu, sampeyan niku ming dhewe lho. Sampeyan niku piyambakan. Aja sok kewanen, mengki ndak malah ora prayoga kedadeane. Nata Mandura Prabu Baladewa niku Ratu Digdaya. Anane duka mesti eneng perkarane ya merga saka Sang Prabu Sasra Mardapa kepengin bedah negara Ndrawati ngirimke layang penantang lah niku dadi murkaning Prabu Baladewa niku wis memper sinuwun. Tur mesti sampeyan wangsulan karo Prabu Baladewa. Ya mesti wae aku wangsulan wong nyatane aku diunek-unekke. Aku ora ngerti kenthang ki mulih nglakon. Nek mungsuh Prabu Baladewa niku nek dunekke nek kepengin slamet meneng mawon. Dingkluk meneng. Ampun nyawang netrane Prabu Baladewa. Ah sampeyan wangsulan digajul tenan. Nganti kontak saka Datulaya. Niku men bejo biasane nek pun nesu tenan ratu wani bakal bedah negara Ndrawati. Gretel nenggala modar dina iki. Terus ngetokke nenggala saka epek-epek mak celonong. Sampeyan dinyunyuk bathuk sampeyan tuk. Lebur awak sampeyan dadi awu. Wah. Baladewa. Mula ampun sembrana. Terus saniki kula tak takon, kok Prabu Sasra Mardapa arep mlengket negara Ndrawati, arep bedah negara Ndrawati nuwun sewu. Arep Prabu Sasra Mardapa niku lagi kalukengrat, lagi kuncara. Ning nek arep coba-coba bedah negara Ndrawati ngibarate kaya dene cecak nguntal bis kota. Cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak purunge. Merga Ratu Ndrawati niku ora iso disepelekke. Nika titis Sanghyang Bathara Wisnu. Ha kowe wis ngerti. Lah nek sampeyan ngerti ya aja pisan-pisan wani ajeng gepuk perang negara Ndrawati. Sami kemawon sampeyan niku sarah nyawa. Ora sah mungsuh Prabu Baladewa, mungsuh Senopati Ndrawati sing jeneng Raden Sencaki. Niku sampeyan bali kari jeneng. Pangkate tambah Kiai Jaya Mardapa. Niku mengke ditulis teng watu. Neng kijing ngono to? Nggih. Ayo apa ora medeni? Ning ewadene sampeyan ngeyel. Nggih monggo. Diteruske lek mboten trima atine ngepuk perang negara Ndrawati. Kula sumanggake kula niki ming batur pangembating catur nuturi bendara nek diagem dene ora ya sudah. Apa boleh baut? Buat. Ngoten. Monggo majeng wonten ing negari Ndrawati. Dijajal nggih kena. Nek manut kali kula, nek mengke sampeyan kerepotan mungsuh wong Ndrawati, kula suwun mundur mawon.
Nek sampeyan ngeyel kula ndak mengke kewuan linggawa batang. Lho. Batange sapa? Batangmu kowe. Kok mengi kok ngeyel ora? Togok wonten dawuh. Bilung. Dawuh. Ning rasaku kaya ora trima. Aku kuwi ratu. Nadan aku andhaing Prabu Sasra Mardapa ning negaraku aku dikajeni, aku disembah. Neng kene dienggo pengewan-ewan. Tanpa taliwara ditendang karo Prabu Baladewa. Aku harus males ngudi tuwuh lara wirang. Rasaku iki. Nggih, monggo mawon. Ngatos-atos. Dongake aku iso males lara wirang, Joko. Nggih, kula dongake muga-muga lepas parane jembara kubure. Wah, edan bilung ki omongane malah medeni. Sampeyan yo ngeyel kok monggo mawon. Nek mboten pitados mang ngrasake riyin, mengki mang taren kalih kula mlih. Yo, deloke kaya ngapa? Jero cetheken katidaning wong Durawati kok. Nggih. Lah kaya ndha mentang kaya kendhewa bringose tumpangke kuping kiwa tengen mandeng tampa kedhep soy Senopati Ndrawati Satringgar Buruji Raden Setyaki yo Wresni Wira Tambak Yuda Yuyudana Bima Kunring kuwi jenenge tanggamu apa jenengmu kabeh jenengku kabeh Edian Prabu Jaya Mardapa eneng walang Baliyo matura karo Sinuwun Prabu Sasra Mardapa ing kandha swari yen pancen bakal niat mlengket negara Ndrawati medhah negara Ndrawati kelakon ngejeki negara Ndrawati lan ngukup pemerintahan negara Ndrawati watune iso nugel gurune Setyaki nyempal kuandane Senopati Ndrawati papo yen ngono pancen wis diantepi karo wong Ndrawati bakal dikukuhi negara Ndrawati dasar para nyata Setyaki eneng barang nadan aku ijen tanpa ruang nanging aku ora bakal mundur sejangkah mungsuh wong Ndrawati. Kendhita mimang kadang dewa. Kowe Senopati Ndrawati lakon tak tugel gulumu tak sempal bebau ki wonten tengenmu. Lakon aku ngukup negara Ndrawati. Rasah bukan bebangal. Neng kene ditemtokke kowe apa Setyaki sing tekaning pati. Tebak dadamu meruput nggon musuhan panguwasaning Gusti. Ora maju tak nggo ganteng sirahmu kepala.
Kok kaya le gayeng. Gimana, Bos? Bilung kok cengengesan apa? Cengengesan mawon, sampean kandhani ngeyel. Ngeyel piye? Kula ora wis omong to. Ora usah Prabu Baladewa sing methukke. Nek sampean mengke ketemu karo Sencaki niku wis remuk, nyatane ya tenan. Lho, kowe weruh. Weruh mawon. Lho, yen ngono kowe ndelok. Delok mawon. Kowe wong cendhik kok iso nyawang lehku gelut. Kula menek uwit e, Bos. Menek uwit. Menek uwit e. Wah. Sencaki diunekke Ratu Gustimu. Wani karo aku ngruput nggon musuhan marang pawasane Gusti. Nggo gatheng ndasmu maju. Ratu Gustimu lagi ancang-ancang sampluk nggon rai diel aku wis modar kowe aku. Ora kowe iki jagoni sapa e? Jagoni sing menang. Jagoni sing kalah kena tekor. Ha iya. Ah iya domongi kok. Sencaki diantem diek tiba aku aduh. Semelang aku kok. Tarik diantem des joget. Sapa? Kuwi. Kuwi iki sapa? Sinuwun Prabu Jaya Mardapa kuwi entuk ndontang. Lagi ngetok sithik sampluk Sencaki ties klekar aku kon yo mutar. Candak meneh antem ties. Ngono isih dicandak Sencaki gejloke lemah diet diantel nggon sikil kuwi diet jengklet sep pindhone nggon rai bres aku mutar kowe. Aku jen krungu ana wong suarane muni modar cilik banget kowe. Nggih. Edan kowe. Kowe mangan bayarku ning ora mbelani karo aku. Nggih wegah kalah ana. Nek menangan yo tak jagoni. Terus Bareng ngono terakhir Sencaki ketoke nesu. Candak rambuté Ratu Gustimu sedunke antem diel ning Sencaki mundur. Ngekeki kode karo Udawa. Pati Udawa. Pati Udawa mlayu brubut. Ratu Gustimu dibobrok jambak rambutnya antel karo Pati Udawa. Ties! Kontal. Pati Udawa mundur. Aku pikirku sapa iki sing maju? Aku ana sing bengok-bengok. Ya. Sapa? Pragota. Praguta. Patih Mandura. Melu andil. Candak rambutnya antel nggon jirabres terus guyu Pripun? Edian. Ora nyono nek arep dirubut telu aku. Meniku mboten ngrubut ning jenenge gotong royong. Meninggal rampung ngoten lho. Nek ora gotong royong ya ora rampung-rampung. Sing nomor 2 mau sapa kok? Pati Udawa. Pati ngendi? Patih Ndarawati. Wah, ngantem aku sak penake dhewe tangane atos ora jamak-jamak. Iku nggegem watu kok. Men temonjo. Pripun? Sencaki Udawa Praguta mawon sampeyan ora iso ngalahke. Napa malih nek nganti liyane mengke malah mboten prayoga kedadosane. Ayo. Gene kekuatanmu ming semono. Wani karo wong Ndarawati sing arep nggo pamer apa? Ayo, aja leren. Asat keringetmu suda karusanmu. Terus yo piye? Rupak wani jembar wani. Siap omong meneng wae. Iki sapa iki? Iki sapa? Niku Pak Dene. Pak Dene sapa to? Pak Dene sapa? Pak Dene niku nggih niki sing ojok-ojoki. Supaya wani karo wong Ndarawati. Wong tuwa ora ngajari apik. Lung cangkemmu ngopo? Aku ora melu apa-apa kok sono Meneng wae nggo gayeng-gayeng. Gayeng kok lara. Gayeng-gayeng kok nyengsarakke kanca. Ayo kudu ngono ya carane. Siji kanca kudu lara-lara, loro kudu kewirangan. Kuwi gayeng-gayeng. Kapokmu kapan Udawa teko ayo. Udawa iki nek wis nesu tanpa omongan langsung ngantem kok. Ngandel ora. Oh, malah melirik. Antem meneh mawon. Mogal. Balik ayo. Sing cangkeme mbot puthuk sirahe. Modar. Terus mlaku gleleng. Lho. Do pucet-pucet. Ku pancen apa? Domo ora sawani wong Ndarawati ngeyel. Ngeyel senengane. Gawe nesune anu Ndarawati Praguta. Ha iya. Ha iya. Antem wae modar kowe. Ngeyel kandhane. Ora muntul labrak dhewe, labrak tenan kowe. Ora
ora sembrono. Pragote sepeleke, Pate Mandurae. Lho iki malah cangkeme madani tutuk mawon. Aku kok malah nggerongi to. Senenge aku. Pripun? Wah, edan. Digawe wirang karo wong-wong Ndarawati, Gok. Nuwun. Aku duwe pusaka. Pusaka napa? Siung pengapit. Weh. Duwe pusaka siung. Yo. Nek Sencaki maju nang ngarep aku tak cokot mati. Mula ngene duwe siung ampuh. Mbok nggo gawe pipa mawon. Siung raja kok nggo gawe pipa ora. Rumangsane Sencaki maju, cokot mati. Iki tak nggo nyokot gajah kowe mati. Edian. Elok tenan siunge kuwi. Nek Sencaki maju, cokot mesti mati. Udawa sing maju, cokot mati. Pragota sing maju, cokot mati. Bolot, cokot. Kodhok, cok ora. Piye ming sak kodhoke gayang, Mbak? Mosok ratu kok nyokot kodhok. Wah, cokot tugel gulune kabeh wong Ndarawati kukup negara Ndarawati. Ngatos-atos nuwun Prabu Jaya Mardhapa. Setyaki mlayu-mlayu bocah. Oh, Prabu ketiwasan. Tiwasan piye? Sekawit kula kadhawuhan ngunduraken Prabu Jaya Mardhapa ya, sabanjure nanging jebul Sang Nata Prabu Jaya Mardhapa menika sekti kalintang jayaning perang. Senopati Ndarawati kok nganti kalaki nek cara aku isin. Mboten perkawis kawon. Namung piyambakipun ginakaken daya kasekten. Lho, daya kasekten piye? Piyambakipun ginakaken siung pengapit. Kula dipun cokot. Kula gladrahan mboten eling lajengipun getak. Kakambati utawa dipun cokot ugi mboten eling lajengipun getak. Kulo Prabu kula sumanggaken. Wah, lah dalang karepe dhewe. Sing ngene Baladewa ki mengkari lenggan, nyawang karo sing nomplong ki do temandang. Ning mangune kudu nggunakake tenagane wong gerang. Sedaki wonten dawuh kon piyak salandhean Madyapala. Latran jange dhewe kaya apa dapure Jaya Mardhapa. Iso ngulih ajeng Baladewa nyembah selae taun karo dapure Jaya Mardhapa. Iki nata mantra Prabu Baladewa maning Pitawasi Jalatara. Ayo, kene pengen dijongaken nyawamu. Ademono Baladewa barat. Jaya Mardhapa. Sinuwun Prabu Baladewa dasar keparanyata. Kowe sing tak goleki, apa sebabe kowe goleki aku? Mergo kowe ndugang karo aku tanpa taliwara. Isin wirang bebarang. Ditonton wong pirang-pirang. Aku ratu, kowe ratu kudune ngerti unggah-ungguh. Ora sadar kanggo unggah-ungguh. Ora sadar kanggo tata krama. Tekamu nang negara Ndarawati bakal bedan negara Ndarawati. Kowe ngias karo wong Ndarawati, kowe ngilani karo wong Ndarawati. Padha karo kowe ngilani karo Nalendra Mantura Prabu Baladewa. Ora minggat kok ora pak cokot siung pengapit mati dening aku. Piye? Muni piye kowe? Muni piye?
Cokot siung pengapit. Nek Setyaki Udawa tak cokot mati kena. Nek kowe nyokot Baladewa petil siungmu tak kadang. Potol siungmu. Lho, ngembe karo aku. Ora seneng ngembe. Jajalan lekane atiku. Leno pangendamu kene marganing patimu. Iblis lanat dapur ora minggat saka negara Durawati. Aduh blak tungkak cangkemmu bongkol. Wah! Ayo Gage. Baladewa nemen. Kowe tawani kalau jangan. Ayo nyocokoten. Jotosen. Wah. Lagi semono wis pamer kowe. Ayo Gage. Kurang sekti gebur kon gaman bedati yo. Saya utuk arep sekali mburi kene. Kon maju karo bapakmu maratuamu kon tekan kabeh. Kancamu kon duduk Baladewa. Ora bakal dadi loncat. Wah, ora lakon mati dening aku derajat apa. Wah. Wah, edan kok. Pripun? Kula ndelok kowe mesake kok. Wah, Baladewa ki nek perang ngawur. Baladewa nek ngempok perang ngawur jarane Baladewa ki menangan jebul ana sing ngewangi. Sinten? Dalange. Aku arep mlayu didekep ora iso mlayu aku. Ditindai awake, monggo awake gedhe ora jamak-jamak. Wah, edan. Aduh mati aku. Aduh. Mripatmu kuwi. Hus. Bilung mesti wani. Mangkel aku. Apa ora kowe saiki mungsuh Baladewa mudhar ora? Menungso ora tatanan ya cakoten Baladewa. Cakoten. Ora pitel siungmu aku meguru karo kowe 20 taun. Aku kono malah nantang mati dening aku. Waduh blak tungkak cangkemmu bongko kowe ceprot. Waduh ora entuk nggon aku. Lho, kok iso? Mau ora ya pesen sik. Aku dadi ra iso entuk nggon. Pesen sik ngaten lho. Wah, keparan aku mangkel karo milo. Ora samel aku. Non, ora samel aku wis saiki. Nggih ampun ngaten. Guyon kok njur serius mah aku. Kula ya mesake karo sampean, Gok. Nun. Ora ndrek ning jogangan apa, Gok? Wektune mepet. Wis setengah loro kurang isih nganggo jejer meneh engko ndak ligoro-goro kesuken. Oh ya wis. Ati was goleki jogangan ya aku mah. Kok ora ono, biasane iki nyemplung jogangan e. Kok ora ono. Ati was arep ngeker ya aku. Ha iya. Melayu bali neng Kandaswari. Monggo kula dherekaken sinuwun. Kusik. Lah kok Yayi Prabu Lukar busana Kanalindran. Ngasul busana kasatriyan kaya dek jaman mbiyen. Nggih, Koko Prabu. Apan kula sampun manggihaken srana anggen kula badhe damel murinanipun Nalindra ing Kandaswari Prabu Sastra Mardhapa. Oh ngono. Inggih. Carane piye? Caranipun badhe kula gonjak garwanipun Prabu Sastra Mardhapa. Lho. Arep mbok gonjak? Inggih. Lah apa kira-kira garwaning Prabu Sastra Mardhapa gelem ngladeni kelawan Siadi? Mangke perkawis menika gampil ing wigati kula badhe manjing dados maling aguna ingkang kula colong garwanipun Prabu Sastra Mardhapa. Menawi ngertos garwanipun dipun bedang dening priya sanes menika badhe andudul dhateng kamurkanipun Prabu Sastra Mardhapa. Menika dados rona anggen kula badhe amancing kamurkanipun Prabu Sastra Mardhapa, Prabu. Wah, dalah yo. Yo, yen ngono tak dherekake, mboten. Kula bidal piyambak. Sampun malih Koko Prabu nadan Setyaki kemawon kula dawuh supados tengga praja. Lho, ora ana sing dherekke, mboten Koko Prabu. Lah engko nek ana apa-apa piye? Koko Prabu pitados kaliyan ingkang rayi kemawon. Oh ngono. Inggih, Setyaki mboten dawuh. Titip negara ya Dimas Duriki. Aja kendhat tata-tata samapta ing gati sawiganing diri. Lho niki ngestaken dawuh. Koko Prabu kula nyuwun pangestu. Sing ati-ati Kresna yen ana apa-apa ngabari karo pun Kakang. Non ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit.
bidal dhateng negari Kandaswari. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik adiku Cah Bagus Kresna. Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng kula nuwun sewu nggih. Ingkang Rama pun Bremana Kandha kepareng suwan ngersa paduka angger sastra mardhapa jumbuh kaliyan nawala ingkang sampun kula tampi. Anggen sing ngandika anak Prabu kepareng miji dhateng suwanipun ingkang Mara ingkang Rama pun Mara sepuh. Kepareng wonten dawuh menapa kula nedya cemadhong dawuh pangendika paduka nggir anak Prabu Sastra Mardhapa. Nuwun sewu Bapa Penemban. Klentuning patrap ingkang putra kula nyuwun samudra genging pangaksama ingkang sakalangkung kathah. Dene namung jejeripun kula menika putra keprenah mantu paduka kula wantun hambayongi dhateng rawuh paduka Bapa Penemban. Mboten dados menapa nggir, mboten dados menapa. Keparengipun badhe paring dawuh menapa lan badhe maringi kewajiban menapa dhateng kengpun Bapa Bremana Kandha menika nggih Bapa Penemban. Nalika semanten kula kaparingan triman putra panjenengan inggih menika pun Bremanawati. Mongko nyatanipun kula sampun gambuh, sampun gathuk tuwin mathuk manah kula. Tumuntun putra panjenengan kula wengku garwa lan kula dadosaken prameswari wonten negari ing Kandaswari mriki. Namung anggen kula bebrayan kaliyan pun Yayi Bremanawati mbok menawi sampun setunggal warsa menika ewadene kok dereng saged campa carem saresmi ngraosaken kridaning priya lan wanita ngraosaken katresnan sih tresna antarsipun kula kaliyan Kang putra pun Bremanawati. Malah semunipun pendak-pendak kula caketi sajak ewa, pendak-pendak kula caketi sajak sumisih saking ingkang putra pun Sastra Mardhapa. Bapa Penemban. Inggih mekaten menika kala wau kacihna bilih estunipun keplok namung tangan setunggal, mboten keplok tangan kalih. Tegesipun ingkang gadhahi raos tresna menika namung ingkang putra pun Sastra Mardhapa. Ewadene putra paduka Bremanawati mboten gadhahi raos tresna kalawan ingkang putra pun Sastra Mardhapa. Dene menapa ta sababipun dene purun kula wengku minangka garwa. Krana ajrih kaliyan paduka Penemban Bremana Kandha. Wilenging saking menika Penemban kula mboten badhe nanjihaken perkawis menika, namung kula nyuwun tanggel jawabipun Rama Penemban Bremana Kandha. Supados sakmangke saged nuturi dhateng putra paduka inggih menipun Bremanawati, anggenipun estunipun sampun minangka garwa dening Prabu Sastra Mardhapa. Ingkang mestinipun kedah leladi dhateng kula lair miwah batosipun. Nanging nyatanipun inggo sepriki dereng saged ngladosi dhateng sak tataning pawestri ingkang sampun minangka garwa dening kakung. Aduh. Anak Prabu, kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah mbok menawi anggenipun dipun garwa dening anak Prabu menika, anak kula tasih dereng jangkep yuswanipun, mila nuwun sewu lagak lagu-lagianipun ngados dene lare alit. Kula suwun jengandika anak Prabu supados sakmangke sabar. Dangu sangsaning dangu kula kinten anak kula pun Bremanawati saged lan purun ngladosi dhateng jengandika. Mangke menawi mboten purun tuwin sajak ewa malah agengipun sumisih menawi panjenengan caketi sampun panjenengan ingkang nggitik dhateng anak kula pun Bremanawati nanging kula piyambak ingkang badhe nggitik dhateng anak kula pun Bremanawati supados tuwajuh minangka pawestri ingkang sampun minangka garwa ing kakung anak Prabu. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tumingal ram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos parep sami Mbal Wacana kelas arup pelajaripun mban taman negari ing Kandaswari melajar minggah wonten ing Datraya mangono pangudas manira tobat sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun.
Iki rak emban taman to kasinggihan mekaten. Melayu-melayu tanpa tinimbalan dening panjenengan ingsun teka munggah ing Datulaya wigati apa? Ngaturaken ketiwasan Gusti. Bilih nalika semanten kula jejagi wonten telengking taman sawetawis wekdal. Nyatanipun karining taman boten dipun bikak dening Kang Garwapun Dewi Bermanawati. Mugi andados ing ngawuningan bilih wonten salebetting taman Dewi Bermanawati sak pejagong kaliyan satunggiling priya. Monggo sareng kula midhangetaken ing ngriku sami paring pangandikan. Priya kala wau boten sanes ingkang namipun Raden Narayana sinuwun mugi andados ing ngawuningan paduka dalah. Bapak Panembahan, sampun ketingal bilih ingkang putra menika mboten tresna kaliyan kula ewadene. Semanten ageng katresnan kula kaliyan ingkang putra pun Dewi Bermanawati. Samangke wonten nemban ingkang matur dhateng kula bilih taman wonten maling aguna ingkang mantun anggebang dhateng Prameswari Kandaswari. Kula nyuwun tanggul jawabipun Bapak Panembahan supados saged panjenengan ngemutaken dhateng ingkang putra pun Bermanawati bilih estrinipun piyambakipun sampun winengku garwa dening Prabu Sastra Mardapa. Walah, Nger. Anakku Bermanawati lah kok kaya ngono lelakonmu nyuwun pangapunten kepareng mlebet wonten taman sinuwun. Sepira gedhening katresnanku kelawan sira wong ayu. Ya nadyan lagi sak pejagong sedhela wae, rasane kaya wis gathuk, rasane kaya wis gambuh jroning ati. Malah rasane aku ora kepara bali marang bali wismaku, mung kepengin mapan ana ing kene. Semanten ugi kula Raden, mboten kinten babar pisan nembis pisan nalika semanten pinanggihan panjenenganipun mlebet wonten telengking taman. Jebul nyatanipun panjenengan ingkang sampun kawasa ngrabasa dhateng manah kula wis kasen kanyut kalimput kaprawasing asmara. Obat ngalah badhe kula matur nuwun atur paduka Raden. Ya piye njana luka praptenggelan mboten wonten priya ingkang keduka saged ngrubuhaken bebeteng jiwa kawanitan kula kejawi namung paduka Raden Narayana. Ya semono uga aku. Upama dewa ngeparengake lan kowe kuwi dudu bojone Prabu Sastra Mardapa mesti tak boyong saka taman kene. Nanging gandeng kowe kuwi garwa Prameswari negara ing Kandaswari. Mula gandeng aku wis sawetara mapan ana ing taman lan kowe karo aku wis nglakoni suwiji-wiji ing setemene ora dikeparengake dening dewa. Ewa semono merga saka gambuhing rasa tresna kabeh mau ngalahake sak kabehe. Inggih mila mekaten. Mula ana tetembungan jagung bakarane tegesipun menapa tanggung perkarane bat-obat. Menawi mangke sinuwun Prabu Sastra Mardapa mlebet wonten ing tamanan panjenengan kadenengan anggenipun nggambang ingkang rayipun Bermanawati menapa panjenengan wantun tanggel ora sawedi tresna abot sanggane bebasan kaya wong nyangga bumi merga tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci mekaten Raden. Ya yen ana pawongan utawa nayaka punggawa negara ing Kandaswari ingin mlebu ing taman kene bakal tak adepi. Aku ora bakal mungkur, ning bakal tak ungalake dadaku Bermanawati. Pandhita kang pinarawangsit pindha kombang ngangajaping madusarining tawang susuh angin ngendi nggone apa iki jejaka sing wani ngebang karo anakku wadon lho iki sapa
Yen kowe takon karo aku pujangga negara ing Kandaswari Begawan Brahmanakandha. Brahmanakandha kuwi bapakne Brahmanawati. Kuwi sing nang mburimu kuwi anakku Prameswari garwaning Prabu Sastra Mardapa. Bagus citramu Raden nanging picek mripatmu. Kowe wong budhek kowe ora nyawang marang kahanan. Jagat iki digelar ora ming sak godhong kelor. Nanging jagat iki jembar. Lah kok dadi kowe wani ngebang karo garwaning Prabu Sastra Mardapa, jelek nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Sadurunge kowe tekaning mati gage, kowe ngaku sapa? Bapa Penemban. Ing mestinipun kula menika nyembah dhateng paduka jer panjenengan menika tiyang sepuhipun Brahmanawati. Nanging gandeng panjenenganipun Bapa Penemban menika sampun sugal pangendikanipun dhateng kula. Lan mestani kula menika tiyang ingkang lepat, pancen kula akoni kula lepat. Ning nyuwun pangapunten. Nyatanipun ingkang putra mboten duwa dhateng katresnan kula. Malah tinampi kanthi suka legawaning manah. Ateges menika keplok sampun tangan kalih. Wonten pundi purukipun wong sing wis padha tresnane kok dadak dialang-alangi menika. Inggih kedahipun ngila menika Prabu Sastra Mardapa. Duwe bojo ora tresna karo sing lanang kok nekat wae menika nek cara kula rak ngisini-sini to. Cara kula mirang-mirangke. Lah mbok ya wis nek pancen Brahmanawati menika mboten tresna kaliyan pun Sastra Mardapa, piye carane dipegat apa piye? Ora kok terus sak kepenake dhewe terus dikurung ning Taman Sari. Putra panjenengan menika kesiksa lho. Ora prokanan njaba meneng taman dikurung bae karo putra mantu sampean sing jeneng Sastra Mardapa niku. Kowe pancen wong lanang pinter omong kowe. Jenengmu Narayana to? Iya, dasar kepara nyata tak jabel basaku. Kowe mbalekke anakku wedok apa ora? Ora mbalekke anakku wedok aja klakon dosa. Kowe mati dening aku. Taunana Windana ora bakal tak balekke marang sapa-sapa nadyan sampeyan wong tuane. Nek sampeyan ora entuk anakmu, pinengku garwa dening Raden Narayana. Ayo, arep kepiye wae bakal tak lakoni. Padangane wani petengane apa meneh? Ngejak sing kepiye aku manut karo Bapa Penemban. Brahmanakandha. Oh, getak kamprung mbuh tibamu kowe. Panjenengan mentala dhateng Raden Narayana wae tobat. Bapa Penemban, kula menika istrinipun boten tresna karo Prabu Sastra Mardapa. Gandeng samangke kula sampun pikantuk weteng manah kula inggih menika Raden Narayana lah kemanatipun gedak kamprung kados mekaten. Panjenengan menika mangke badhe kewirangan, Bapa, panjenengan badhe kewirangan. Oh sik ta. Wong wedok yang wis tresna malah ngungkuli wong lanang. Nekate sak penake dhewe. Terus aku tak takon karo kowe kok aku kewirangan mergane apa? Wes tobat. Raden Narayana sampun nanem winih wonten ing padharan kula. Kok gelis ta? Wis kuwi tenan apa piye? Estu Rama Penemban, estu monggo to kula aturi mresani piyambak. Raden Narayana sampun nanem winih wonten ing padharan kula Penemban. Aduh anakku nggih. Lagi tepung sedhela kok kowe iki ya wis pasrah to ya. Monggo Raden Narayana ya durung karuan papan dununge kuwi menyang endi wong aku ya urung tau anuh. Tobat kula nyuwun kados pundi Penemban, gesang kula kados pundi. Iki nek nganti kawanguran dening Prabu Sastra Mardapa, kowe mesti nampa pidana merga kowe ora tresna malah kowe ngladeni karo wong liya. Mesti murka penggaling Prabu Sastra Mardapa. Bisa uga kowe dipateni karo Prabu Sastra Mardapa. Aku ora bakal mentala nek nyumurupi anakku kok dipateni karo Prabu Sastra Mardapa. Nimbangane kowe dadi uwuh ana ing negara Kandaswari kene. Ngibarate kaya dene wastra lungset ing samperan sarah mungguing lautan. Wis ora ana ajine apa-apa. Kowe ulung tak lungake saka papan kene mbok tibamu golek urip dhewe Brahmanawati. Oh Penemban. Brahmanawati wonten pundi?
Bermanawati nuwun sewu nggih, Nger. Kula tak matur kalih panjenengan. Anak kula sampun boten pantes dados garwa panjenengan. Lho, sebabe anggenipun ngladosi dhateng maling Aguna menika kala wau sampun kliwat. Lho, kliwatipun sampun nglampahi satataning tiyang bebrayan lan anak kula Bermanawati sampun ngandhet jejabang utawi winih. Winihipun maling menika kala wau. Lho, lajeng sampeyan wonten pundi? Kula getak anak kula kamprong kajengipun wonten pundi papan dunungipun. Waduh, penembahan. Monggo prastian kula gandeng ageng tresna kula kaliyan Brahmanawati metenga ora apa-apa. Oh, la piye kowe? Ya wong gedhe tresnane kuwi ya wis kaya ngono kuwi kok. Kula nyuwun ijol. Kula nyuwun lintu. Menawi jenengan ndika bapa penembahan mboten saged maringi lintu kinarya prameswari wonten negaring Kandaswari kula mboten nrimakaken. Mila kula nyuwun lintu. Ajeng. Ngaten nggih. Inggih. Monggo lintu sak bobot sak traju kaliyan ayunipun anak kula menika jagat namung setunggal. Sinten? Mboten sanes kejawi namung putri ing Madukara Dewi Wara Sembadra. Kula nyuwun Sembadra dugi Kandaswari. Nek sampeyan ora iso mboyong Wara Sembadra, aja takon dosa. Siji, sampeyan kula patrapi paukuman gedhe kula ora anggep pujangga negara Kandaswari Begawan Brahmanakanda. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin. Oh. Dasar pandhita lantip anggraitane. Mila sigra apatrap semedi megeng napas kang nupus. Ana ganda datan ninganda, ana rupa datan kadulu, ana swara datan dipun midhangetaken. Ical wujuding Begawan Brahmanakanda salagedaden nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Penembahan kok salin wujud nalendra. Ngerti ya, nggih? Iki srana aku bakal bisa mboyong kelawan Dewi Wara Sembadra. Salin wujud nata Ndrawati. Malah dalah. Lajeng paringipun enten ana ning Praja Kandaswari aku tak budal lumarep ana ing kasatriyan Madukara. Monggo yen Sembadra iso tak gawa, tak aturake marang panjenengan anak Prabu Sastramardapa. Waduh, matur nuwun Bapak Penembahan. Monggo. Ing ngatos-atos mugi-mugi lebda ing karya. Ya, aku njaluk pamit nggih anak Prabu ing ngatos-atos Bapak Penembahan. Andara, kula suwun sing sabar nggih, Den. Sing ikhlas. Apa dados garwane Ndara Janaka niku kudu linambaran penggalih ingkang sabar, ingkang ikhlas. Wong nyatane ingkang ngraka niku klebu satriya nglana. Tegesipun mboten nate betah lenggah wonten ing kasatriyan nanging tansah angayam wana mlebet wana minggah gunung medhun jurang menika dados keremenanipun ingkang ngraka. Ning tindake Ndara Janaka niku ora kok mesti ala lho Ndara. Kula ngerti watake Ndara Janaka niku nek anggere enten apa-napa mesti tindak, enten apa-napa mesti tindak. Merga kulina mahasing asamun, kulina ngonceki gak dawing gaib niku ingkang ngraka. Kula pitados tindake Ndara Janaka sakmangke menika mbok menawi wonten sambung rapetipun kaliyan kanugrahaning badhe dumawah wonten ing jagat menika. Nggih Ndara. Pokokipun kula aturi sabar. Nggih Den, kula aturi sabar. Sake ya, Tru. Ha iya. Aning piye meneh wis sagu dadi garwane Ndara Janaka ya sagu kaya ngono kuwi. Kakang Mbok. Menapa ing dipun aturaken dening Kyai Semar menika apan kepara saestu. Paduka Kakang Mbok supados sampun ngantos gegasah dhateng penggalih panjenengan piyambak. Ternyatanipun sampun kulina kawontenanipun kados mekaten menika pendak-pendak dipun tilar dening Pangeran Arjuna. Mangke menawi dipun kendelaken tartemtu badhe kondur piyambak wonten ing kasatriyan Madukara sasampunipun purna gatinipun Kakang Mbok. Miyat langening kalangguan
maklar andan moncar tinon ler kakonang surem sorot etan padang kasur lan pacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripurna sami balwacana kasaru praptaning nata Ndarawati nenggi Sang Prabu Sri Bathara Kresna Karjing kang samya mulat panodya yutama lambararun kala narepa Kresna tantulusa hanyakra ring mring Sang Resi Cah Nawisuta mring Sang Resi Cah Nawisuta Kakang Prabu gawe cumeplong rasaning atiku aku ngaturke bekti katur ya ora sembadra tak tampa ora wet pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat ana wigati apa dene Kakang Prabu rawuh ana ing kasatriyan Madukara Sembadra. Eman banget ing atase kowe kuwi putra satra ing Madukara. Mongko pendak-pendak tansah tinilar dening guru lakimu ya kuwi Si Arjuna. Iya. Pun Kakang Mapanana Negara Ndarawati rumangsa ora mentala nyumurupi marang kahananmu. Mula praptanipun Kakang ana ing kasatriyan iki sayekti mung kepengin mboyong marang sira Prapteng Ndarawati. Sabab yen nganti kawanguran dening wong akeh Janaka ora ana mangka Sembadra mapan dhewe ana ing kasatriyan Madukara. Kuwatir menggalipun Kakang yen ta ana wong-wong kang kurang tanggung jawab bakal nggonjak marang sira Yayi Wara Sembadra. Mula kang sangka kuwi, ayo Yayi ndak kanthi sawetara mesanggrah dhisik ana ing negara Ndarawati sinambi ngenteni praptaning garwamu rawuhing garwamu. Yen to pancen kaya mengkon aku mengkari manut marang ngersaning Kakang Prabu. Ayo Sembadra bareng sak lakuku. Ayo Kakang, aku nderek karo Kakang Prabu Kresna. Om. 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 Obat gumun aku ing atase Kakang Prabu Ndarawati rawuh ning kasatriyan Madukara lah kok ora nyendu ora ndhawuhi kalan Marasa Kandi malah sajake ora melu marang Panakawan rasaku kok ora kepenak Kakang Semar kula dhewe ya gumun biasane Sinuwun Ndarawati niku mesti ndhawuhi dhateng kula ndhawuhi dhateng anak-anak kula luwe-luwe Sinuwun Ndarawati niku ora sahabat karibe Petruk karo Petruk kok mboten nyendu mboten ngruruhi aku ya gumun biasane nek gojek karo aku ki gayenge kaya ngono iki kok tanpa ndhawuhi karo aku obat saja cupriya terang atiku aku tak sowane negara Ngamarta tak aturke lakon iki Kakang Semar Prabu Ndara yo lek mau pincang kuwane ning ben malukon lakune nglekas lukita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu dawah kalenggak datane ling Purwadusina Sang Dewi Bermanawati nguwataken jabang bayi jalu pekik warnane nalika semanten sang jabang bayi tansah manangis akarya geger sato wana mulat Sang Hyang Kanika putra
berkencang warudaya mbak. Lodolot. Wala, berkencang warudaya. Mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe. Sing gedhe pangapura kita ya Bermanawati. Tak rem kok ora iso. Blandang terus. Waduh, lah kok kani ayo temen urip kita. Digetak dene wong atuwa kita dhewe nganti kontal kaprapal kendang kapracundang. Tiba ning tengahing alas. Nganti ora eling Purwodaksina kita nguwatake jabang bayi. Pekik warnane jalu. Ngene. Walah Bermanawati, ndak sabda elinga, Nger. Elinga, Cahayu aja kaya ngono. Anakmu wis lahir, Cahayu. Ngaturaken sembah mampek di kula konjo pukulun. Ya. Kula nyuwun mangapunten, wis ora dadi ngapa. Kita tiba digetak wong atuwa kita Bermanakandha. Inggih. Nganti tiba ning tengahing alas. Keparenging Jawata kalihane jagat gawaring para dewa nadyan lagi sawetara. Winih ing manjing ana ing guwa garba kita nanging wis bisa mbabar wujud jabang bayi. Inggih pukulun. Iya. Wow, lah wedok ngono kok. Lho. Mboten pukulun menika jaler. Oh, mengkurep ta kuwi. Tak kira nek wedok jebul mengkurep. Inggih, ya ora ngerti kok ya. Lanang, inggih menika jaler. Ayo meh padha ya ngene ya. Bermanawati. Pancen mesti kudu kaya mengkono kan dadi lelakon kita. Kita aja kuwatir. Dewa nekseni lamun iki putrane Narayana utawa Nalindra Ndarawati. Inggih pukulun. Lajeng kula kedah kados pundi? Kowe aja kuwatir. Anakmu gendongan. Inggih. Mong sadurunge kita gendong, apa mbok keparengake anakmu ndak gege, tegese tak siram banyu gege supaya enggal dewasa. Kula semanggaken dhateng Paduka supaya iso njaga kelawan ibune nggone mapan tengah alas, nggone goleki aran wong tuane. Kula semanggaken, pukulun kula semanggaken. Ya, kaya ngapa coba banyune gege bocah iki meninggal dewasa ya Bermanawati. Nun inggih ngestaken dawuh. Nanti bocah mau, tar digebyur kok malah lunga. Kirae rasa dilebok. Disabuni malah endak-endak wae. Andita kang kinarya wangsit pindha kumbang angajaping madu sarining kawang ngaturaken panuwun tanpa pepindhan pukulun dene Paduka sampun anggih dhateng atmaja kula. Iya bagus ya mung bedane karo wong tuane nek wong tuane iki mbranyak receh pangandikane ning bocah iki lah kok luruh kaya ngono. Inggih pukulun patobat malah anak kula sampeyan sampun saged
tanpa wacana kados ditaswanta. Ya iso merga ulun paringi daya kekuatan bisa omong lan ngerti tata krama. Keparingi dewa pancen kaya mengkono. Inggih. Menika sinten pukulun? Iki ibumu, Bermanawati. Anake Bermana Kandha kuwi mbahmu, anane kowe tekan alas kene merga ibumu nalika semana laku bedang karo Raden Narayana ya Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Wekasan bapakmu isin mbahmu isin digetak. Kontal ana ing tengahing alas. Mula kita kuwi anak Raden Narayana ya anak Prabu Kresna. Lajeng lari menika badhe dipun paringi tetenger menapa? Sinten pukulun? Ah, gandeng wis ora iki urung ketemu karo bapakne, mula ulun ingkang paring tetenger marang bocah kuwi. Sinten pukulun Seksenana ya Brahmanawati? Anakmu iki bakal tak paring tetenger Bambang Seketi. Bambang Seketi. Ora nggo jumurung lho ya. Bambang Seketi. Inggih. Matur sembah sewu nuwun pukulun ya. Lajeng kula ketak kados pundi? Mlaku wae, ngulon bener parane kene aja menggok. Mengko kita bakal ketemu kalawan bojo kita, ya kuwi Raden Narayana Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Wis kono. Seketi, Kula wonten paring adhawuh. mbokmu jaganan aja nganti digodha dening sapa wae supaya enggak ketemu karo wong tuamu. Nyuwun pangestu pukulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono mangkat to. Ngono nggih. Kula nyuwun pangestu pukulun ya kana Brahmanawati sing ati-ati. Sang Ganjing langit kelap-lapaton lir ginsanging risang mawe gandrung ing kendel datan mubah datan musik nengke Sang Arjuna nalika semanten ing cipta angulari wujuding kanugrahan parandening mangke dereng wonten wenganing jawata paring pitedah kanugrahan ing badhe dumawah wonten ing Janaloka parandening mangke Sang Arjuna datan kendhat nyuwun marang panguwasaning dat kamurwing dat jumlolot saking dirgantara dawahing Sang Narayana. Mboten mangling Kaka Prabu. Ndarawati teka ngagem busana cara kasatriyan. Ya Arjuna. Aku ingkang prapta. Kenging menapa katingal dawah saking dirgantara. Yen tak critake mestine bakal dawa lakone. Kenging menapa paduka sakmenika mboten waloka dhateng Kang Rayi Arjuna. Ndarawati bakal dibedah dening Prabu Sasramardhapa. Nalika semana aku ndhisiki supaya gawe murkaning Prabu Sasramardhapa ning negara Kandhaswari. Nanging lah kok jebul wong-wong negara ing Kandhaswari mau pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ketitik nggonku gawe kamurkaning Prabu Sasramardhapa srana aku angewat marang garwaning Prabu Sasramardhapa. Konangan karo Brahmana pujangganing praja kang aran Begawan Brahmana Kandha. Tumuli aku digetak kontal tiba adoh tiba ning mapan kene. Janaka kepasang yo katuju ngene. Ayo, Yayi, aja nganti kesuwen. Dina samengko ewang-ewangan pun Kakang ngadepi mungsuh saka negara Kandhaswari. Monggo Kaka Prabu kula dherekaken.
Bumi goncang gancing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing jlamprong bola-bali minggat. Gawe bingunging wong tuwa nganti mbarep utusan karo aku kon goleki. Wah. Kudune aku wis leren ning Jodiwati ndak duwe kewajiban goleki cahidan. Pendak-pendak minggat, pendak-pendak minggat. Tobat, tobat. Raden, Kakang Mas, kula ingkang sowan, Raden. Sri Kandi. Inggih kasinggihan mekaten Kakang Mas. Petro. Nggih. Bagong. Nggih. Ana apa? Sri Kandi apa kowe doyak-oyak Petro? Wah. Ora gawe masalah to. Kula niku nderekke Ndara Sri Kandi ora kok ngoyak-oyak Ndara Sri Kandi. Eneng apa? Ngaturaken triwaksana nalika semanten kula jejagi wonten Kastatian Madukara nenggo dhateng pun Kakang Mbok Wara Sembadra. Awit tinilar dening Pangeran Arjuna. Nanging dumatan boten kanthi kanyana-nyana rawuhipun sinuwun Prabu Ndarawati nggih Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Paring dawuh bilih nedhi amboyong dhateng Kakang Mbok Wara Sembadra. Nanging wonten petangan ganjil ingkang kula sumerpi Raden. Petungan ganjil piye? Kula boten dipun saruwe dening Kakang Prabu Kresna, panakawan boten dipun saruwe dening Koko Prabu Ndarawati. Tumulyagan kisah saking Kastatian Madukara. Kuwatir ing raosing manah kula menawi Kakang Mbok Wara Sembadra menika dipun dusta tuwin dipun boyong dening panjalmaning mangsa ingkang memba Nalendra Ndarawati kula semanggaken. Wah, lelakon aneh-aneh wae. Sing aneh iki kae ya, Gong. Urung ngerti nggone nyolong sapa kok terus bladat kanggo rak ming mandeg rak nutuki sirahku mingan. Petro, ora omong, aku kon endi? Ha wong urung ngerti nggone kok ana kae sok ngono kae. Sing penting ditek kecekel sik. Mangkat ndak ketang radong arep mangkat nendi? Ha iya. Tobat, tobat. Aku dhewe ya ora ngerti Petro menyang endi bakal goleki Kakang Mbok Wara Sembadra ning aku percaya. Raden Werkudara luwih limpat lantep anggraitane. Wah nggih. Wis kono mangsa borong. Sampeyan ajeng temu ndi? Awar ngaso. Aku lho, kowe ngaso njaba. Wo. Seradil. Pait iki. Ora ninggali kon ngaso njaba. Apane ora kok ninggali. Ah golek elek-elekan ya, Cak ya. Dua puluh Bagong ora. Yo kaya ditututi Ndara ya. Wonten dawuh sinuwun. Wanita sresti ing warni menika lintunipun anak kula ingkang sampun kula getakke ndang kapracundhak. Inggih menika ingkang namipun Wara Sembadra kinarya lintu garwa panjenengan anak Prabu Sastra Mardhapa. Waduh ladalah jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Bapa Nemban wonten dawuh nggih. Nyuwun sewu lho. Yen ditanding karo anakmu kok peksa isih pilih Kiki. Ah nggih menika kula menika rak matur lintunipun kedah langkung sae. Monggo nyatanipun menika putri ingkang sampun kondhang kaloka mboten wonten timbangipun. Nanging ngaten kula ngaturaken panuwun, Bapak Penemban sami-sami nggih, sami-sami. Ya.
Kandaswari. Prabu Sastra Mardapa. Ya, dasar para nyata iki sapa? Satring Madukara Raden Janaka. Lho, Raden Janaka dasar para nyata. Siji, kowe wani bakal bedah negara Ndarawati. Angka loro, kowe nyolong bojone Janaka. Ndawes padake garwaku ora Sembadra ning kene. Ayo, nek pancen kowe iso bedah dadane Janaka, Sembadra, kukupen Ndarawati, dadi kukupaning Ratu Prabu Sastra Mardapa. Metu jaba keparat. Gonjang gancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung bagusmu bagus ning sak ngisoring delamaan kelakuan kowe arep bedah negara Ndarawati kuwi kagungane kadangku sepuh Koko Prabu Sri Bathara Kresna teka malah kowe luwih njejemberi pakartimu kuwi nyolong bojone Janaka. Ayo sirnakno sing lanang dhisik sing wedok kukupen jebol dadamu parat. Lingsem. Lho, isin piye? Kula sampun sumbar. Nah, nyatanipun Prabu Sastra Mardapa mriku mboten kenging dipun sangga enthek. Siadi kalah. Inggih, Koko Prabu nyuwun pangapunten. Weh lablai iki. Lah banjur kepiye? Mongko anane mung Siadi karo pun Kakang. Lah nek Siadi kalah terus piye cara coba? Apa pun Kakang kudu maju dhewe nang pabaratan Arjuna? Ngopo piye? Minggat ra tau omong. Mbarep goleki sing dikongkon aku. Wah. Ngeselke wong gerang. Wis Werkudara wis. Iki yo ngopo? Nutut iki. Nek aku ora nututi tenan wah ora ana sing gayengke. Ora butuh digayengke. Endo. Ngerti nek arep ditrothok. Kudus. Sorry ora. Ora Kudara wis aja nyengeni Janaka. Ning iki ana perkara. Perkara apa? Ndarawati arep dibedah ratu saka ing Kandaswari jenenge Prabu Sastra Mardapa. Sapa sing arep wani bedah Ndarawati? Prabu Sastra Mardapa. Janaka tak gol-gol dadi jagoning Ndarawati ning kalah karo Prabu Sastra Mardapa. Wah, menungsane menyang endi? Jarene Sri Kandi malah Sembadra barang ilang. Koko Prabu, wara Sembadra mapan wonten negari Kandaswari dipun kukuh Prabu Sastra Mardapa. Lah dalah, lah kok malah werna-werna lakone ora Kudara jaluken pancen ana Sastra Mardapa. Yo. Sapa iki?
Sembadra. Sapa? Prabu Sastra Mardapa. Kowe sing arep bedah Ndarawati, sing ngukup para Sembadra. Dasar kepara nyata. Ayo, Matna Sastra jendramu. Kuwateken aji jeneng kowe jeneng Pak. Wah. Ayo, amu tegane aku. Eta senengane ngono iki ta. Wegah aku ameng dibodhuk terus arep nglekar tak. Ngono kok nesu. Marai ora imbang. Cangkemmu. Wah, aku jane sarep apa kewo. Ha pripun? Pedro, Nun. Sastra Mardapa tak tendang ora apa-apa. Afriket mboten. Aku nek ora serius dasdes-dasdes iki. Ditenang ora apa-apa. Ora apa-apa. Wah, dian. Koko kacamata. Wah, iki cangkem apa to ya? Kon serius kok angel lho. Tapi nek ora serius ki dasdes-dasdes e. Ora temomo. Dian ampuh tenan. Rupane kaya apa to Sastra Mardapa? Ratune ming cilik ning Digdaya. Elok tenan. Oh nika to? Sing joget-joget niku to? Iya. Numpak jaran. Ora. Sik gah aku. Kose to, apa kok dados-dados to? Niki terus pripun? Kresna nendi? Nah, ngoten mawon mang tak goleke ora. Ngopo? Geng Rayi kalah. Werkudara ya kalah. Kalah. Kalah oke. Ngapunten. Wah, aku kalah. Kresna kakangku mangsa Buduwa. Wah, pitados mboten Koko Prabu Sastra Mardapa menika Digdaya. Lho lah piye iki? Lakon kok kaya napa lakon Ndarawati bedah. Sembadra ora bali, nek lakone kaya ngene iki njur piye coba? Arta saking Gudha Sang Kurakala yen namatosa Sang Sri. Iki sapa? Dipun temangaken kula menika putri saking Kandha Swari ingkang sampun dipun sebrataken dening tiyang sepuh kula Prabu Brahmana Kandha. Nami kula pun Brahmanawati menika anak kula pun Bambang Sekedhi. Bambang Sekedhi inggih. Lah mlayu-mlayu madosi sudarmanipun anak kula. Lah bapakne sapa? Nalika semanten kula panggihan wonten ing taman tumuli tiyang sepuhipun menika nanem winih wonten ing kandhutan kula lajeng kajenengan dening tiyang sepuh kula lajeng piyai kakung menika kala wau dipun getak kontal samangke kula pisah kaliyan semah kula namanipun Raden Narayana. Ora kaya diar kowe kene kosek to Petruk tak tapuki cangkemmu lho kowe. Jenenge sapa? Raden Narayana. Raden Narayana kuwi sapa? Sampeyan ampun kaya. Gong, Pak Gong. Halo. Rene, Gong. Ada masalah? Kene tengok kene ana ratu kewirangan. Sapa ya mburumu? Iya. Kene kene. Kene aku sing memperjelas. Ora rampung-rampung. Nuwun sewu, bapakne lari niki jenenge sinten? Raden Narayana. Kula casi prisa. Raden Narayana niku menawi ngagem busana kasatriyan menika naminipun Raden Narayana. Ning nek pun ngagem busana kanalendran dudu Raden Narayana. Sop sinten? Panjenengan sinten? Kula Petruk. Petruk menika sinten? Petruk menika abdine ingkang Rama, garwane Patobat. Kira Petruk kula nyuwun dipun tedaken. Inggih menika garwa kula menika wonten pundi? Sudarmanipun anak kula menika wonten pundi? Dos pundi kersanipun? Kowe iki ngopo? Ampun sok menolak
Apa yang sudah terjadi? Kudu diakoni. Niku malah mermiro. Wah, bener Petruk. Werkudara meneng. Wah, kuwi jenenge ora merwira ya, Truk ya. Heeh. Koko Prabu mbok sampun mekaten kados kula. Kula menika sampun terbiasa ngaten. Kene ya tenang wae. Kula blakake nggih. Aku isin wae. Ora usah isin, jeneng ngono kuwi ora usah isin, santai wae. Kula sing ngomong, sampean mingkari tenang mawon. Nek sampean ora iso nampa, kula sing ijab. Hus. Dapurmu ora. Sinten iki ora Petro? Niki. Niki lho, napa pasturyane pangling. Rak mung nganggo busana Kanalindran karo busana Kasatriyan to. Nek cara Kasatriyan jenenge Raden Narayana. Nek pun dados Narayana nika jejuluke Prabu Sri Bathara Kresna. Bathara Mas Raden panjenengan kok kendel kemawon nika dos pundi Raden? Ya wis ya Bermanawati ya. Ya pancen nalika semono sing tumindak aku. Tobat niku badhe selak lho. Niku badhe selak lho sakit mana kula sakit. Ora aku ora arep selak. Kok Prabu nek mboten saged ngakoni kula akoni ya ora apa-apa. Kowe iki ngalup bae. Sapa-sapa arep dialup, sapa-sapa arep dialup ora sak penake dhewe ora. Lah witikno nek panjenengan kayane kok kabotan. Kayane. Mrika ingkang putra dipun wilujengaken dening Iwang Kulon Bathara Narada tumuli dipun paring ketenger Bambang Sekethi. Bambang Sekethi. Inggih. Wo. Ya anake Sinuwun Darawati. Heeh. Jenenge Bambang Sekethi. Kok ora gondrong? Ya men ora gondrong kok. Kok jenenge Bambang kudu gondrong kok. Oh, cuma jenenge Bambang kudu kuciran, ya ora mungkin ora mesti kok ya. Ya wis, kabeh wis pancen pinesti tak tampa kuwi tak anggap tetep minangka garwaning Nata Ndarawati nanging aku njaluk syaraté ya kudu ana. Syaratipun menapa? Sekethi kula wonten paring dawuh Rama, aja nyeluk Rama dhisik. Aku celuken Rama lan kowe tak anggap anakku yen Nalendra Kandhaswari Prabu Sasra Mardapa sak andane mati saka tanganmu. Nyuwun pamit. Glenes. Sampeyan ki ya ngopo to ya? Kok wis tindak rono dadak mbahas kaya ngono barang ora. Wah, sing ora raming aku ya, Tru. Oh, pancen panjenengan niku jempol. Jempol dilebokke driji ndas. Cangkeme. Aku kan nek gojek kok terus nuthuki ngono kuwi. Cara dong ndek itu apa ya? Aku ora muni jempol to, jempol dilebokke driji kok nesu lho. Wah, tonton anake Kresna Sekethi kae. Nggih. Bambang Sekethi. Bambang Sekethi kuwi sapa? Anake Bermanawati. Putrane Nalendra Prabu Sri Bathara Kresna. Loh, yen ngono kuwi ki anakku kuwalon. Mestakaning dening Sang Bambang Sekethi. Nalika semanten ayo Baskara ditimangsa. Ical wujuding Prabu Sasra Mardapa, panjalmaning wahyu kamulyan. Wah!
nganti gawe geger negara Kandaswari. Aku Bambang Sekedhi, kowe sapa? Aku Bremana Kandha. Bambang Sekedhi kuwi sapa? Aku anake Bermonowati, anake Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, kowe putuku. Ora sudi ngaku. Mati aku. Ayo. Nandak mestakaning dening Sang Bambang Sekedhi nalika semanten nganti kaya banteng ketaton tandange sak Bambang Sekedhi ical wujuding Brahmana Kandha panjal maning Bathari Sri Dewaning Boga Wangsa dhateng negari Ngamarta. Ayo. Tinggal sedhela wis kelayapan tekan negarane wong bareng. Aku lunga ya ora kok aneh-aneh. Ning gayuh wahyu nyatane saiki wis kelakon. Malah kowe sing tekan kono-kono. Yen tepi jenenging bojo garwa estri kuwi mbok ya sing demenakake. Ora sak penake dhewe. Apik lho. Sing kakung nesu kok mung dituleh. Ngono ta. Mung diencepi tok. Pripun? Aku diencepi Sembadra ki mesti ora kuat, Petro. Sembadra nek wis menjep elok tenan. Aku tak mulih sik. Oh, ora Sembadra. Aming diencepi. Aku tak mulih sik. Ora usah mulih, esuk ki wayangan dhewe kok mulih ngono. Ora usah diperlok sing werna-werna. Kumpul, kanca padha kanca. Lah ndadak aneh-aneh. Gus, Ndara Werkudara. Yo, Petro. Mati aku. Aduh, mati aku. Lho kok ora situ to? Minta gawe mengkilat. Ya Allah, Werkudara kok basane mengkilat. Ora. Borot jaringamu. Wayo. Arsa madangi jagat tuk mungo-mungo paneng sapucaking bukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Ndara Janaka wis kondur, Ndarawala Sembadra pun kondur, Ndara Kresna pikantuk kanugrahan putra Bambang Sekedhi kalian Dewi Bermonowati. Yo. Malah wayu kamulyan pun manjing negari Ngamarta, Dewi Sringgipun kondur. Yo. Kula ngertos Ndara Janaka Lekesah niku merga wis sumurup lan sumerep yen to memanoning praja Ngamarta Uncak. Yo. Mila ampun didukani
Pancenika wong lantip panggraitane. Yo. Purwamadya asana wis kecakup sedaya manggih lancar nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mugi-mugi sak pengker kula manggih karahajon, katentreman, karukunan, kabagyan. Lan tansah nampa barokah ing Wang Mahanasa. Semanten ugi kula sak kanca anggenipun tansah ngrungkepi dhateng budaya menika tansah langgeng nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna ndara.